Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah wa liridho irrasul wa li ijabatil mas'ul wa ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man hum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yathba'ul mayyita thalathun fayarji'u isnani wa yabqa wahidun yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa 'amaluhu. Amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram, para alim, para kiai, masyayikh, murabbi rohina, syekhina wa murabbi rohina, guru-guru kita wonten ing Karang Mulya, Desa Danasri, Kecamatan Nusa Ungu. Kersanipun Al Mukarram Romo Kiai Haji Miftahul Huda, kersanipun Romo Kiai Haji Mukhalik lan sedaya para daun kiai mboten kata lompen, ngersanipun Gus Maksum ingkang tansah kula hormati, sedaya para kiai kepareng sama rawuh ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula muliaken. Ranting Danasri Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan ita Ibnu YPBNU yang saya banggakan, santriwan santriwati soho wali santri, tidak lupa keluarga besar sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja mandam bantu mingkala dasi songsong agung wonten Danasri dusun Karang Mulya. Nggih, Karang Mulya ingkang tansah kula hormati, keluarga besar saking almarhum saking Bani Ngali Rahman, sedaya dzurriyyah putra wayah buyut canggah waring mbok menawa udhek-udhek kantung siwur tarangan padha legetepok posok. Lingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh jamaah ahli pangaosan, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, muta'allimin muta'allimat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma ya rabbal. Sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil. Dene sholawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang. Amin Allahumma ya rabbal. Wau pun diterangaken kanthi cara bahasane cetha welo-welo kali Gus Maksum nika kaitane kali ngaji. Bedane ngaji karo pengajian. Bedane ngaji karo pengajian. Nek jenengan kepengin pinter niku mboten menghadiri pengajian. Nek jenengan kepengin alim mboten menghadiri pengajian tapi ngaji. Lah apa beda Mas? Beda. Bedane apa? Nek ngaji niku wonten asmanipun Kiai Sumur. Sumber tuk banyu. Takon tanya pripun niki Pak Kiai, niku Kiai Sumur wonten pondok. Tapi menawi pengajian niku udu perkara wong kepengin ngalim mboten tapi ben semangat ngaji. Bedane kaya niku leres. Menawi ngaji niku wong kepengin ngalim, wong kepengin pinter. Tapi menawi pengajian adalah menggugah semangat ben pada seneng ngaji. Bedane niku. Karena Kiai wonten Danasri wonten Nusa Ungu niku diperang dados sekawan. Setunggal Kiai Sumur, nomor kalih siji sumur, loro tutur, telu sembur, papat catur. Ini Pak. Siji sumur, loro tutur, telu sembur, papat catur. Maksudnya kepriwe niku Mas Ulin kaya niki.
Setunggal kiai sumur. Wong kepengin ngalim, wong kepengin pinter, kepengin weruh agama, kepengin ngerti agama niku kon pada sowan jaluk tholabul ilmi kanthi asmanipun Kiai Sumur. Sumur niku nggo nyusu seumur-umur. Nggo apa? Nggo nyusu seumur-umur. Ibune nek sowan teng kiai, sowan Kiai Miftahul Huda, sowan kali Gus Maksum, biasane rata-rata ketemu kiai langsung jaluk donga. Gus kula nyuwun dongane, misale Gus Maksum kita sowani, Gus kula nyuwun dongane ben ngapa? Ben kula niki slamet. Kaya niku nggih. Lah jenengan wis ngerti apa urung carane slamet? Nggih dereng, pokoke kula didongakna bodho-bodho wae. Lah nek modele kaya niku pada bae wonten tiyang lare teng gula, Mas Ulin dalem kula nyuwun donga nggo ngapa? Kula niki badhe motoran dhewekan mulai nusawu ngutaken sugihan. Arep belajar nggawat dhewek motoran. Kaya niku nggih. Kula nyuwun dongane nggih Mas, ben ngapa? Ben niki mangke motorane diparingi slamet ora ana apa-apa. Tek balik takon, lha wis ngerti carane nggawa motor napa dereng? Nggih dereng. Urung ngerti carane numpak motor, urung ngerti carane gigi, ngoper gigi, ngerim dan sebagainya, kok kepengin njaluk donga ben dongane digawe slamet. Contoh sing sering, Mas Kiai nggih, kula nyuwun dongane ben ngapa? Ben kula niki diparingi haji. Haji sing kepriwe? Sing dikarepna hajine haji mabrur. Masyarakat Danasri, masyarakat Karangmulia kepengin haji, hajine kanthi mabrur. Mergane al hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah. Wong nek kajine mabrur niku ora ana ganjaran napa-napa kejabane diparingi swarga karo Gusti Allah. Oke, jenengan teng manasik ya diwulang carane, ke rukun-rukune, ke sing marai king dadi larangan niki aja dilakoni, ki dilakoni, ke wajib, ke sunah diwulang nalikane manasik. Oke, tapi lebih dari itu adalah jenengan sowan teng kiai takon krihen, Pak Kiai niki kaji carane kepripun, rukun-rukune apa, syarat-syarate napa, sing wajib apa, sing sunah apa. Urung-urung kok langsung jaluk donga, Pak Kiai kula ditongak nanggih ben ngapa? Ben kajine kula mabrur. Lah wis ngerti carane apa urung nggo mangkat kaji? Nggih dereng. Kudu ngerti, oh ana rukun-rukune ihram apa maning, wukuf teng Arafah, tawaf muteri Ka'bah, sa'i tahallul. Ana sing bisa kudu tingerteni napa? Contoh, misale nalika ning lakoni tawaf muteri Ka'bah niku beberapa hal kudu diterangaken napa? Ibu bapak nek lagi muteri Ka'bah termasuk tawaf sing wajib kula jenengan kudu ngerteni apa? Siji, aja perek-perek karo Ka'bah. Ada jarak semeter paling ora, ben ngapa? Sing jenenge Ka'bah lingkungan sekitar niku ana pondasine, kuwatire nek keperken karo Ka'bah akhire ngidek Ka'bah, ora muter Ka'bah sidane tapi mlaku nang dhuwure Ka'bah. Nomor loro, sing jenenge nalika kita nglampahi ihram ora kena nganggo wangi-wangian, sedangkan nalika kita tawaf keperken karo Ka'bah kain kiswah kain ngemu minyak, kuwatire mbok kenang minyake. Apa maning pundak sebelah kiri nalika tawaf muteri Ka'bah ancer-anceran karo Ka'bah. Dadi nang kana sing jelas ora kena gumunan, apa maning pecicilan. Pecicilane kepriwe? Gumun ana wong Turki. Turki siapa? Turunan kidul. Gumun ana wong Libanon, gumun ana wong Turki, gumun ana wong ini wong itu, ora mung sekeng Danasri tok. Oh, kelingan angger wong Danasri memang pesek-pesek tapi manis-manis. Kelingan pesek-pesek tapi manis-manis. Kae nyong gumun ana wong endi ya bisa irunge dawane kaya nika, irunge manjunge kaya nika, irunge apike kaya nika, putih pol-polan. Nggih, walaupun nang Danasri ya rata-rata ya kulite sawo mateng. Ya senajan ana sing sawo, sing aku dhewek ya alhamdulillah gelem ngakoni kulit sawo bosok. Ini nggih.
gumun. Dadi sing jenenge pundak sebelah kiri kudu ancer-anceran karo Ka'bah, nang kana ora kena gumunan, nang kana ora kena pecicilan. Oh iya, dadi wong mangkat kaji jenengan takon dulu, Pak Kiai niki kepripun? Mestine diwulang Quran dulu. Kayak Qurane dibuka, wong mangkat kaji ora mung perkara duit tetok duit ya penting go sangu leres, tapi nomor siji wong mangkat kaji siji luruskan niat. Niatmu mau mangkat kaji apa? Nik niate wis beda ya takkan ngarepe melu beda kok bisa. Niate apa mangkat kaji? Ana sing niate salah nyonganu sugih nek ora mangkat kaji mengko isin. Kuwi dadine kaji isin. Dadi niate mung gara-gara isin merga sugih ora mangkat kaji. Nomor loro niate beda maning. Yo mangkat kaji ben mengko diundang Pak Kaji Bu kaji. Mengko ngerana tulisan langkahane. Ditulisan langkah haji hajah nanti niku langkahane diundang tidak ada kalimat haji anu haji sapa atine gelap ku jenenge titel kaji begedut. Niate wis beda Pak. Niate mbun beda siji. Nomor loro sawise niate dilempengaken. Nomor dua adalah kon pada dielmoni Quran dawuh al hajju ashhurum ma'lumatun faman farada fihinal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ada beberapa pantangan siji ora kena ngomong jorok, fala rafatha ora kena jorok, wala fusuqa ora kena maksiat, ora kena fasik, ora kena maksiat. Jenengan ya ditata prilakune, dume-dume ana wong adol kurma, jenengan kon nyicipi nganti sekilo. Monggo. Sing nomor 3 wala jidala aja padu. Nang kan ora kena patu lho, kapan wong mangkat kaji patu ya bisa jadi misalnya ibu bapak momong wong tua kadung tua kadangkala sok diparingi penyakit bekun, nang kana lagi adu-adu maring ana arep diparani Mekah Madinah diparani kocapan nalikane ting Mekah malah wong tua kepengin bali mergane apa kaidingan wedhus urung timpani wonten mawon nyung bali ge wedhus kapiran ge lang sing ngaritna misal anak ngomong wong tua mangkat kaji disabar gede napa gedene sabare digedeni sabare ditek sikile kepriwe carane ora kesu panas kayane kanalekane wukuf ting Arafah ora kena kemudian kita kesu panas ngendrang-ngendrang kayane kekon aja emosi ilmune. Nomor 3 apa maning banda sing go mangkat kudu banda sing resik. Ana wong lagi tawaf muter Ka'bah mbah yen niku niteni anak uang muter Ka'bah, tawaf muteri Ka'bah, pakai kain ihram 2 helai tanpa jahitan dan ini itu ndelalah mbah yen niku ngemataken. Jebule wong lagi muter niku ndelalah ora kober ndonga, ora kober muter, kober apa? Mlurut bae. Dadi ketunggul beneri kain melurut bae, beneri sabuk melurut bae, beneri sabuk ping telu melurut bae. Akhirnya Mbah Kiai ngerti tiang niku jago nang ngisor saka karo getun kaya bingung, kaya lagi mikir. Mbah Kiai takon nang tepan panadene kaya mau kaya kae. Nang apa nang? Mbah Kiai kula jane duwe dosa apa? Lah nang apa? Lah kula nang kene kaya dipersulit urusan kula ngumangkat kaji. Jajal nang duwe peristiwa duwe perkara apa sing nang dunya urung rambung apane nang umah urung rambung. Pak Kiai apa nopo nang napa enggane pengaruh nggih Pak Kiai pengaruh kepriwe kula niki bisane mangkat kajian gara-gara duit oleh nomor duit oleh nomor oh dadi nomor 3 banda sing go mangkat kudu pada sing resik dadi ngapunten mangkat kaji jenengan takon karo ki pripun niki Pak Kiai sing batalaken apa sing mare dadi dam atawa dendane apa bae sing wajibe apa sing sunah apa sing kudu lakone rukun-rukune apa larangane apa bae dan sebagainya takon karo Kiai ini namanya Kiai sumur. Kalau hari ini mboten ngaji tapi pengajian menuju ngapa ben semangat ngaji. Nek jenengan ting pondok berarti jenengan kepengin ngalim, kepengin pinter tapi ini ben semangat menuju ngaji. Pengajian ini ben semangat menuju ngaji. Niki Kiai sumur. Contohnya Gus Maksum, Kiai Miftahul Huda niki asmanipun Kiai sumur rujukan. Mundun mali asmane madrasah TPQ Kiai sumur. Nomor loro Kiai tutur. Kiai tutur niku napa salah satunya mubalig.
Mulane karena mubalik niki nomor 2, maka tidak boleh bertentangan dengan Kiai Sumur. Yang ada adalah apa sing dadi dawuh Kiai Sumur diterusaken oleh Kiai Tutur, disampaikan kepada jamaah ting masyarakat. Mergane sing sami rawuh niku wong ibu-ibu, ora mondok kabeh, ora nang majelis taklim kabeh, ing atase jenengan petani gelem angkat ngaji niki alhamdulillah sikine pon pada mondok kabeh, kebek pondoke. Kebek pondoke. Lare-lare nang ayo kowe sing anakku sing tuwa ya gare nang omah karo pengajian, kowe sing dadi kiai, kowe sing dadi apa ngomong nang ngaji mondok karo guse karo kiai ini niku. Tapi nomor 2 Kiai Tutur memberikan dawuh, tapi kulatur malih seorang Kiai Tutur tidak boleh menandingi, membuat fatwa di atas panggung untuk menandingi Kiai Sumur. Yang ada adalah Kiai Tutur adalah menyampaikan apa yang menjadi dawuh Kiai Sumur. Ora dume akeh umate, akeh pengikute, akeh jamaahe dengan bangga mengeluarkan fatwa untuk menandingi Kiai tidak bisa. Sudah punya makomnya beda. Penerus dawuh Kiai Sumur niku Kiai Tutur. Nomor 3 Kiai Sembur. Kiai Sembur. Mulane wonten kiai diperakit preman. Pak Kiai, apa Mas? Kula nyuwun donga teng jenengan. Ben ngapa? Ben kula sekali jotos terus ngludag. Mbah Kiai niku ora serta-merta mentah-mentah menolak, ora, tetap dirangkul. Tetap dirangkul, preman lah dirangkul karo kiai ini, dirangkul karo Gusis ngene Mas, kepengin apa? Ya kepengin ben kula kuat le jotos. Ben kula niki kuat le ngantem sekali ngantem gludak. Sing gludak sapa? Ya sing ngantem. Kepripun niki Pak Kiai? Diparingi al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu dengan sanadnya dan memandang siapapun dengan kacamata kasih sayang. Bengkel dandani motor, montir mobil, montir motor, dandani bodolan motor. Nek kiai dandani bodolan uwong. Kiai dandani bodolan uwong. Saiki nek wong-wong sing bodol ora didandani kiai, didandani sapa? Kiai ini menolak anak preman. Preman rasa ngene-ngene iki tunggonmu. Pertanyaannya adalah nek preman ora dirangkul kiai terus dirangkul mafia tambah bejat. Wis ngene nang pengen apa? Pengen gula sekti Pak Kiai, ya ngene. Dirangkul karo gene proses. Contohnya sing berani kados niku sinten? Walaupun ora kabeh Gus, ora kabeh Kiai wani ngaten niku. Kenapa? Sudah punya makomnya masing-masing. Kenapa? Ora sembarangan kita melu nyong kepengin kaya Mbah Hamim Jazuli atau Gus Mik bin Mbah Usman bin Mbah Jazuli Usman. Ngaten nyong kepengin kaya Gus Mik atau Mbah Hamim Jazuli bin Mbah Jazuli Usman. Ngapa? Dakwah nang klub, dakwah nang hiburan malam, dakwah nang diskotik. Oke, nek Anda sudah mampu siji ilmu, loro tirakate wis mampu, silakan. Sampeyan nulungi wong ketilem, silakan ditulungi nek mampu, nek ora kuat malah ketilem bareng. Lho nggih, rata-rata wong kepengin nulungi wong ketilem, tapi orang ngerti carane, akhirnya malah sing nulungi malah sing ketilem, Pak. Sing nulungi sing ketilem. Lah pertanyaannya ngaten, nyong kepengin kaya Mbah Gusmik, nyong kepengin kaya Mbah Sunan Kalijaga, atau dulu Mbah Sunan Bonang ngerangkul Branda Lokat Jaya kaya dene calone Mbah Sunan Kalijaga. Oke, siji ilmu. Nomor loro adalah sampean wis kuat perkara tirakate. Sama gambarannya kaya niku, ana wong ketilem, nyong pengen nulungi kayak lagi ketilem. Oke, nulungi barang apik, betul nulungi barang apik, tapi you harus diimbangi karo kemampuan. Mergane tidak sedikit wong niat apik kepengen nulungi wong ketilem, tapi ora imbang, ora sumbut, akhirnya malah sing ketilem sing nulungi. Sampeyan mlebu nang diskotik jarane kepengin dakwah, iya. Mlebu nang klub malam kepengin dakwah, iya. Memang jenengan sing bisa nggeret wong kae apa malah rika sing melu malah jebule melu dugem. Kan pertanyaannya ngaten niku, arep keli apa ngeli, arep nggawa apa kegawa. Pertanyaan ngaten niku. Ya monggo kita punya contoh Mbak Gusmik, oke. Kita punya contoh Mbak Sunan Bonang ngerangkul Mbak Sunan Kalijaga. Karena apa dasarnya adalah nek preman ora dirangkul karo kiai dititor nang sapa? Arep dititor nang sapa? Nomor 1 niki. Kiai Sembur. Siji sumur, loro tutur, telu sembur.
Islam ketika digawat teng tanah Jawa ada penghalang. Salah satunya adalah perkara goib. Wong goib niku Jawa kental, Bu. Nyenengi wong wadon ada yang namanya pelet. Nyolong ben ora kewenangan ada yang namanya ngepet. Mateni wong ben ora kewenangan ada yang namanya santet. Pelet, ngepet, santet. Ketarunge karo niku. Akhire Mbah Jumadil Kubro Sayyid Jamaluddin Al Husain Al Kabir ngundang ulama sing ahli hikmah, ngurusi goib, ngurusi demit anapa sinten dari Persia, asmanipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi, terkenal Syekh Subakir. Khusus ulama didatangkan mung perkara numbal, mung perkara ditumbal, mung perkara numbal di tanah Jawa. Bagaimanapun kita karo barang goib ora kena pisah, tapi ya juga ora kena campur, tapi ya juga ora kena demenan, ora kena rangkulan karo setan. Tapi kita tidak bisa menolak yang namanya setan lebih disit anak, turun mereka orang mati nganti tekan di dina kiamat. Menungsa anak kalane lahir, anak kalane mati paling banter derek usia Nabi 3 tahun. Next zaman Nabi Adam ewonan tahun, zaman Nabi Ibrahim atusan tahun. Tapi duki kulon jenengan wong Danasri paling cepet nek derek usia Nabi sewidak. Mulane sewidak maknane sing hati-hati, ibu bapak usia sewidak hati-hati, suwe-suwe bakal tindak. Tindak teng pundi derajate buyut, siap-siap mlebu lawang ciyut. Lho. Kula usia selawe, mundak maning. Selikur, rolikur, telulikur, pantikur, nang apa ora 5 likur nggih Gus? Pertanyaan lho Pak. Iya ya. Dening beda kang liyane kayong selenta temen selen temen ujarku, selikur 20 20. Kudune kan 20 siji. Nang apa selikur? 20 ji, 20 loro, 20 telu, 20 papat kudune. Tapi kenapa apa selikur? Lare-lare Danasri terutama Karang Mulia kalau sudah masuk usia 20 ke atas berarti 21, 22 berarti 20 arane selikur, rolikur, likur dan likur nganti usia 9 likur, maka lare-lare dipersiapkan likur pun pada produktif likur lingguh ing kursi. Kursi apa? Ya terserah, ekonomi, status sosial, pekerjaan, kepinteran, arep mondok dadi kiai, mondok dadi nopo sementing sangune ilmu, dan kemudian dadi bupati ya terserah, dadi polisi ya terserah, dadi maling ya aja. Kecuali maling hati masyarakat, Pak. Maling hati masyarakat, public figure, monggo. Usia naik lagi, bukan 5 likur tapi selawe. Apa maknanya? Ibu-ibu, bapak lari-lari belakang yang usia 25 nderek usia Nabi. Yang Nabi menikah di usia 25. Maka selawe, apa maknanya selawe? Seneng lanang karo wedon selawe. Mulai ini nganggo jas Gus. Mulai disawang ya kayak selanek maring KUA. Nanti niku. Sing beres. Aman, beres. Sing nomor 3 selikuran selawe, nomor 3 adalah 50. Nah, ibu-ibu yang usia 50 wonten apa mboten Bu? Ya ini rata-rata 50 ketone si ayu ya ayu, ora ya ayu. Lah, 50 maknanya apa? Ini gue pengen, oh 50 gue kon pada seneng keton-ketonan. Siji kan seneng keton-ketonan awak. Iya ya, aku tidak seperti yang dulu lagi. Iya ya, biyen untuk gue nyokot watune pecah zaman enom. Saking barang tua gue nyokot apem untune copot. Kelingan, iya ya, aku tidak seperti yang dulu. Lagu ora kayak lagu ini kan kepriwe? Aku masih seperti yang dulu. Lagu kenyataannya tidak bisa. No ya, nyatane pipine semakin ngomong dewek lu ya. Mripate lamur kupinge sang saya budek. Nggih. Lah mbak-mbak zaman kriyin masih muda niki putra-putrane saking Bang Ali Rahman ingkang Bajeng misale zaman umur-umur 17-an karepe nantang gendut wong. Senggol bacok, senggol tempiling, senggol jotos biyen.
Munggah gunung pelayon ora urusan, ngoyok-ngoyokan karo macan nang ngalas ora urusan. Mbah-mbah jaman biyen. Saiki ngoyok-ngoyok putune Konatus megap-megap. Bale aduh wis. Berarti kon ngapa? Seneng keton-ketonan awak. Oh iya ya. Nomor loro seneng keton-ketonan anak. Misalnya esinom geger-gegeran ora urusan, gelut bayu gelut, mati be mati ora apa-apa langkah sing kelangan. Saiki barang wis tua, mungkin gelute wanita tapi nomor 2, apa ya pantes ditonton anaknya wong tua gegeran. Nomor loro, umpamane ya nyong dantem mati, kemudian memang nek mung awake dhewe kan mati ora apa-apa, apa ya ninggalaken bojo, ninggalaken anake si cilik dadi mikiraken lare-lare, mikiraken bocah. Oh berarti seneng keton-ketonan anak. Seneng keton-ketonan awak, seneng keton-ketonan anak. Ora sadua-dua contone. Jamane kula sinom ya, seprene sinom ding. Kula weru anak degan, anak kopi menang jero mau anak jeruk pirang-pirang, anak roti ini gede banget dia nang Danasri, luar biasa. Kula weru roti, weru jeruk, weru degan. Ora urusan sing nang omah. Ora urusan sing nang omah. Pangan bae pangan, inum bae inum, dinikmati bae. Tapi ibu dan ibu mangkat ngaji biasanya nggak tas gede Pak Kiai. Kelingan siapa? Anake. Kelingan siapa? Putune anak jeruk bungkus set, anak lemper set, anak tahu berontak set. Lepokna mergane bae kelingan putune nang ngomah. Memang kudu seperti itu. Mulai mikiraken go warisan go anak besok kepriwe, ini itu kepriwe besok nang besok kepriwe lah ditinggal wong tua kepriwe carane wis mulai mikir. Itu di usia 50 siji seneng keton-ketonan awak. Tak seperti yang dulu lagi. Nomor loro seneng keton-ketonan anak. Siji awak loro anak. Suwidak 50, 50, 60 suwidak. Ki jenenge suwidak padahal sedoso kali doso tigang doso kawan doso kudune gangsal doso. Kok dadine 50. Kudune 6 doso kok dadine sewidak kon pada kelingan iya ya maju tua umure suwe-suwe bakale tindak. Usia Mbah Kanjeng Nabi wafat di usia 60-an secara hijriah 63 tahun. Mbah Kanjeng Nabi kapundhut ninggalaken kata santri totalan menurut Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Beliau dawuh Mbah Kanjeng Nabi ninggalaken sahabat santri dengan berbagai tingkatan kirang lebih 124.000 santri yang namanya sahabat dengan berbagai kelasnya. Lho kok kelasnya Mas? Lah nggih ana sing dadi mondok karo Kanjeng Nabi wonten pundi teng Masjid Nabawi napa asmanipun Sufah. Nah dan orang-orang santri Nabi ingkang derek teng Sufah asmanipun Ahlus Sufah. Salah satunya sinten Abu Hurairah. Mulane ibu nek maca kitab maca hadis rata-rata kata-kataipun adalah an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah. Kenapa? Orang yang siang malam untuk Kanjeng Nabi salah satunya adalah panjenengane Abu Hurairah. Otomatis kelas Abu Hurairah ya tetap beda karo kelas Nuaiman, tetap beda. Karo kelas sing asal melu, karo kelas sing asal nunut, karo kelas sing setahun sepisan ketemu tetap berbeda. Tapi jeneng Nabi meninggalkan sahabat santri beliau kirang lebih 124.000 sahabat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nanti ibu, siji kiai apa mau? Sumur. Ye niku, kiai sumur. Nomor 2 kiai tutur, nomor 3 kiai sembur. Mulane wonten kiai anak preman ditampani ngene, proses. Lah niki kiai ora gelem nampani preman arep di rumah siapa? Kiai ngene, tampani, pengen apa nang? Pengen sekti Pak Kiai diwaca. Nopo? Wa ida batos tum jabarin pacat. Ditambah kabeh sing ngene, sing nom-nom mesti kaya umure gula misalnya, kaya umure apa? Gula. Kaya umure gula. Pak Kiai apa nang kula niki bludreg pusing mumet nang apa? Cinta ditolak. Wah, cinta ditolak Toyota bertindak, Pak. Ini niku. Niki cinta ditolak pripun Pak Kiai? Diwaca. Maksudnya kiye niku jagane nek wis pikirane putek
bingung, petang dedet, akhirnya bisa jadi menghalalkan segala cara. Puasa telung dina, gue nyenengi siapa sing dewa sun matek aji kujaran goyang tak goyang. Akhirnya kita tampani ngene daripada minger akidah ngene tampani kita baca yanang sanguni Quran ongge. Aja mending uang nganti gunung beadem gara-gara diparingi Quran. Bojo mati kubro. Merapi horeg, merbabu horeg, ndi bae horeg, kelut horeg, wacana Quran. Punti ojo boleh gunung gedene kayang apa ya tetap derajate makhluk ana sing gawe sapa pangeran duwe kalam asmane ayat Quran. Ada satu ayat nggo menenangkan gunung nopo kepanggih tulisan teng Quran, lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khasi'am mutasaddian min khasyatillah. Jelek diparingi Quran apa maning mung sipate menungsa. Inna nahnu nazalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah sing ngudhunaken Quran, Allah sing ngreksa Quran. Mulane dalile nek kula jenengan kepengin direksa karo Allah ora ketang satu ayat kula jenengan ana jaminan rupane BPKB. Rupane Quran nang ati kula jenengan ora ketang satu ayat paring syafaat Allah sing reksa Allah sing jaga niki syukur-syukur 6.626 ayat paling boten walau bi ayatin ora ketang satu ayat niki preman diparingi sayat ki diwaca nggih Pak Kiai sangoni ben Allah sing reksa. Lagi jatuh cinta sangoni gitu waca nggih Pak Kiai innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alla ya'tuni muslimin diwaca sing wis bojo ya mau pusing bae Pak Kiai kula ditulungi sowan Gus Maksum Pak Gus kula ditulungi nang apa manding bojone kula meteng maning ora terus kepriwe jan kula nang omah bludreg bojone kula kaya radio bodol tak Gusti dawuhnya kita diwaca nopo paringi satu ayat ben Allah sing ngreksa bojomu cerewet alhamdulillah dadi ana musik pengantar tidur bojomu cerewet alhamdulillah ngirit setrum lah iya tapi bojone nyong nek kesugelem banting gelasnya plastik apa gelasnya plastik alhamdulillah berarti si mikir sing dibanting plastik tapi jantem maring sirai nyong ya alhamdulillah le ngantem maring siramu tuh maring sirai tanggane iki bae wis disyukuri alhamdulillah kem bojomu cerewet ki diwaca nggih napa Gus sing diwaca ki diwaca napa nek bojomu ngomel cerewet nggih tangane diremet karo maca donga Quran apa sumumbuk munumyun fahum lah ya diwaca diparingi satu ayat iku ki udu perkara apa dalam rangka apa ben tiang niku ora ketang satu ayat wonten ayate Gusti Allah ki maksude Gusti ya ora wani jagani kiyaine ya mboten purun jagani nganti polisi ya kon dina-dina jagani bocah siji ya wegah mulane dipasrahna karo pangeran paringi satu ayat preman dirangkul karo gen dalam rangka nopo karena preman niku ya adalah orang yang rindu karo pangeran ning urung ketemu dalanila kiai nuduhaken dalan panggi kalian ilmune Gusti Allah. Nomor 3 kiai sembur. Contohnya ini gue bau. Sing nomor 4 kiai apa? Catur identik karo apa Bu? Karo strategi benteng maju kudane ngeel. Jaran mau ngeel ya Mas ya? Kuda ngeel menterine miring nanti tekan pasar kroya ora gutul-gutul. Maju pati sekakdel seterdel niku berarti nopo politik cara politik itu adalah cara maka bagaimanapun tetap harus ada dari kalangan santri munggah dadi dewan walaupun ora kena kabeh ya ora kena babar blas ora kena kabeh ya ora kena babar blas 4 kursi ini kudu diisi kabeh baik itu kiai sumur kiai tutur kiai sembur karo kiai catur. Saiki nek santri anti dengan politik. Pertanyaannya adalah apa ya politik Indonesia arep dikuasani nang wong sing ado sekang agama. Sing arep nggawa pondok tekan dhuwuran sapa? Sing arep nggawa madrasah
nasibe TPQ, nasibe madrasah, maring dhuwuran sapa nimboten dari orang-orang yang atawa basicnya santri sing ngerti agama, atau misale sakang Danasri anak pensiunan guru, kadangkala mbah guru ketua PGRI mbien pensiun, kemudian nang kanca-kanca guru, ayo mbah guru jenengan munggah dadi dewan, ben ngapa? Karena guru ngerti rekasane mulang, guru ngerti rekasane kebijakan kong dhuwuran kaya ngapa tekan ngisor kebriwe, pokoknya diulang orang ngerti, ada hencatan dari atas dijejak sekang dhuwur, maka tampil mbah guru niki dalam rak menyuarakan suarane guru honorer, menyuarakan suarane guru sing lagi rekasa pendunggah nah untuk datik nah kebijakan ingkang kepentingan guru tetap harus ada, tetap harus ada. Juga nomor 2, barokai pemimpin-pemimpin, barokai anak partai-partai Islam. Akhirnya apa? Investor kepengen nandur Indonesia benura kaya Las Vegas misalnya, barokai nopo? Anak pengendali dari partai-partai Islam itu juga penting. Mulane santri juga ora kena anti politik. Ya juga orang kena mlebu politik kabeh karena sudah punya bidangnya masing-masing. Mulang sing apik, mubalik sing sae. Sing mlebu politik ya politik ingkang saya untuk kepentingan bersama. 1 kiai sumur, loro kiai tutur, 3 kiai sembur, nomor 4 kiai catur. Sudah punya bidangnya masing-masing. Amin Allahumma. Lah niki lah sing dikarepna ngaten niku. Mula niki wau janipun dari awal sudah dibahas komplit kaligus maksum niku wau. Lah kula namung nambahi atau mungkin menjabarkan ben tambah cetak kersanipun niki 4 perkara niki tetep diisi wonten lare-lare Danasri. Amin Allahumma ya rabbal Allahumma shalli ala Muhammad. Niki grup napa Mas asmane? Subhanul Mustafa dari Rejasari, luar biasa. Nadanya Mas, kita ambil nada Bayati. Mau niku sing solawatan pundi buyute Mbang Ali Rohman. Oh niki, sing suarane empuk kayak gedhuk mau. Kula ya nyimak bahwa suarane bisa empuk kayak. Nek kula kan suarane atos. Nek kula suarane atos, niki suarane empuk kayak gedung nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Atos banget, Mbok. Ola ya Rabbi su'ali ummati ba'di Muhammad. Ola ya Rabbi su'ali ummati ba'di wa sammi min dhanbi wa ghafaru dhunub Allah wa sammihum min dhanbi wa ghafaru dhunub Allah. Salli وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد وعلى آله والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب صلي وسلم دائما على مدى صلي وسلم دائما على مدى والآل والأصحاب من قد وهدى والآل والأصحاب anak anung gede dhuwur lengkung besok gede sugih ngilmu dadi wong agung dadi wong
seneng wewe sregep tetulung dadi wong pinter seneng wewe sregep tetulung sholli wa sallim daiman ala madar sholli wa sallim daiman ala madar wa alihi wa sahbihi man qad wahada wal alihi wal ashabi man qad wahada مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى مولاي صل على حبيبك المصطفى اللهم سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وإني لمدح محمد وأبا بكر صديق خير صديق صديق سيد الخلفاء نرجو من بدل المولى النائم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى الله سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وإني لمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شهيران نرجو من بدل المولى أصلح به حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وإني لمدح محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومشتكى حفاء نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وإني لمدح محمد غير العلي حيدر سحر النبي الولي وسيد شرفاء نرجو من بدل المولى فرج به همنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى
senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang duduk bersanding bersendau gurau aduhai senangnya pengantin baru duduk bersanding bersendau gurau bagai sang raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari duhai senangnya menjadi pengantin baru ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syadi wa darati ya Rasulullah sallallahu coba wasallam sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in Nabi Muhammad sifat-sifat purbatan saya akhlakil dan martabat tiang muji terang repote sebab wajahnya jadilan jelas katros tanggal 15 watake sabar mana ikhlas yang miskin piyambake wallah Gusti Allah iku kuwasa gawe kewan lan menungso gawe langit lan segara titahe maneka warna gawe bumi lan wit-witan kelintang lan rembulan gawe makhluk pirang-pirang cacahe tanpa wilangan Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapak tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma salli ala Muhammad
Buyut niki Mbah, buyute Mbah Ngali Rohman. Ini hadiah degannya. Ya Mas, minum wis selawatan ngantek warna-warna ya. Sangoni. Pada dehem. Yang semuanya kaya ora cukup ya, Bro. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Mbah Ngali Rohman niki penerusé buyut nggih. Barang apik apapun nek mboten wonten penerusé maka akan mati dengan sendirinya. Contoh, aja maning perkara salat. Saiki ngapunten penerus wis ora nana, kang mangka sing petugas-petugas dunya saiki rata-rata diganti robot. Lho, nggih Pak. Nang Cina anak kurir, nang Cina antar paket tanpa menungsa, nganggone robot. Kemudian apalagi jalan tol, kemudian apalagi parkir, kemudian apalagi semuanya. Saiki serba-serba teknologi canggih. Akhirnya pekerjaan wis ora ana, penerus wis ora ana. Kula was-wasu melang. Saiki apa-apa robot, saiki apa-apa robot, apa-apa robot. Apa ya kelakon sing ngimami besok nang Masjid Danasri diwakili? Loh, kenapa ya pada wiyaen nyong ora bisa kowe bae, ora bisa kowe bae wis akhirnya robot kon ngimami. Loh, sik wis mulai, Pak. Sing tarhim kira-kira wong apa politron? Sing deres kira-kira kaset apa wong? Yang ngono sih sore-sore nang Danasri mlakutaken ngulon kroya lapangan tuguhan apa masjid kroya masjid Nusawung diparani kabeh ngarepe subuh ngarepe maghrib pada kumandang tarhim sholawat. Assalatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin. Niki sinten Dek asmane Dek? Pandu. Ramane Werkudara Pandu. Ramane Bratasena. Pandu wonge alus, mulane suarane alus, kula ora bisa alus. Suarane empuk wae kula alem suarane empuk. Tapi ini kun suara Baladewa ora bisa ora. Angger suara sing halus oke Janaka inggih ngestuaken dawuh. Pandu suarane halus. Kula kan suarane atos. Jagat Dewa Pandoraya jagat pramudita ilah dalah. Barokah suarane atos, Pak. Barokah suarane atos. Ini. Nggih, Pak. Lah iya. Jadi Dek Pandu mungkin 15 tahun ke depan sing ngimami Masjid Danasri sakene mboten wonten penerus sing arep nerusaken sinten aja maning salat Quran siki diwakili VCD ngarepi maghrib ana wong deres ana wong tarhim assalatu wassalamu alaik ya imam al mujahidin ya Rasulullah tarhim unang masjid musola kana kumandangan menarani dhuwur speakere atusan juta. Bismillahirrahmanirrahim wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah diwacakna Quran wacakna terus ditiliki kaset VCD. Saiki rasa doa Quran rasa doa tarhim takbiran Gus takbiran biyen jam 9 sore lagi semangat-semangate biyen zaman niku lazi meneh ya sing jenenge pemuda-pemuda kompak ana sing nyolong bayem gawe mie tapi kan ngesuke nembung aja nyolong ngatur ngene kakene dheweke kok ora apa-apa tuli mangsa ora diwae wong anu bayem iki kakene sing nandur arahe nah nggo maksude dalam rangan apa gawe mie kena nggo sangu takbiran semangat jam 12 wengi gawe mie men semangat medang ngopi apa saiki Pak jam 9 kurung jam 12 wengi jam 9 memang gentawang Allahu akbar memang suarane gentawang ditiliki lurae baune carike pada muter desa ketune semangat ditiliki apa HP ditemplekna maring mik sing nyetel ngadang-ngadang keluarga mie ayam njebabah ya iki orang ngorok
Apa priwe? Quran diwakili VCD, tarhim diwakili Polytron, takbiran diwakili YouTube. Apa iya nek wis langkah penerus sing ngarep ngimami pada pediren kabeh, langkah sing gelem ngimami jebule sing ngimami jebule ya robot. Mesti arene apa-apa setan gepeng robot. Pager ora butuh security, pager buka ora butuh pembantu, tut. Ora butuh sing jagani, bantuan tangga ora butuh CCTV, tut keton kabeh dan sebagainya dikawal kang kana-kana. Niku sedaya mesti teknologi ya Mas, teknologi ya. Niku. Iki teknologi yang nang TikTok kan kaya. Jadi serba-serba digital apa-apa teknologi. Aja mending salat Quran, aja mending tarhim sing kaya niku nang Danasri. Mazhab hilang gara-gara orang ana peneruse. Kita kenali sekawan sing paling sepuh yang kita kenal bermadhab yang 4 hal niku. Yang pertama adalah Mbah Imam Abu Hanifah, terkenal le madhab Hanafi, wafat tahun 150 Hijriah. Ngandhape tesih wonten Imam Malik, wafat tahun 179 Hijriah, gurunipun Imam Syafi'i. Nomor 3 Imam Syafi'i, wafat tahun 204 Hijriah. Ngandhape tesih wonten asmanipun Imam Ahmad bin Hambal, terkenal le madhab Hambali. Kita kenal sekawan, kenapa 4-4-nya itu santrine sami ngopeni karo ilmune gurune. Sedangkan ada madhab ngalime wong alim asadun mim Misra, singa-singane wong Mesir, ngalim-ngalime piyantun Mesir, asmanipun Imam Lais. Imam Malik mengatakan Mesir ana wong ampuh, Mesir ana wong ngalim, asmane Imam Lais. Imam Lais dawuh Madinah ana wong alim, Madinah ana wong banget ngalim, asmanipun Imam Malik. Bahkan era berikutnya Mbah Imam Syafi'i dawuh Innal laisa afqahu mim Malik. Sak temene Imam Lais luwih ngalim perkara fikih ketimbang Imam Malik. Mung sayange Imam Lais santri-santrine sami mboten ngopeni karo ilmune gurune. Akibate peneruse mboten wonten, akibate juga kan peneruse mboten ngopeni. Hari ini kita tidak kenal madhab Laisi, padahal ampuh Mesir. Mesir ngertos Bu? Mesir niku doplang ngulon. Ini Mesir. Doplang ngulon ngalur garing ngulon maning. Nanti gue. Kali kuding ngalur ya Mas. Iya, maos ya. Iya gue, Mesir Pak. Kita ben kenal Mbak Imam Lais. Kenal Imam Lais. Imam Lais niku ulama-ulama ning ulama sezaman kali Imam Malik. Gurune pun Imam satu zaman. Tapi gini ku, karena tidak ada penerus Imam Syafi'i dawuh ngalim pancen ngalim, tapi sayangi penerus sami mboten ngopeni karo ilmune gurune, sehingga mboten eksis mazhab laisi. Lah niki aja mending perkara Quran nang Danasri, salat nang Danasri, sing imam nang Danasri, mazhab ageng ilang gara-gara tidak ada gara-gara mboten wonten penerus. Nggih Bu, nggih Pak. Niki Imam Lais niku siji sugih, penghasilan beliau tidak kurang 1 tahun tidak kurang dari 50.000 dinar. Nek digawe rupiah cara Danasri ya mungkin puluhan bahkan ratusan miliar. Tapi beliau dawuh piyambak, aku sugih duit akeh tapi aku ora tahu zakat. Ora tahu apa? Ibu nenek nembe krungu judul langsung kepengen menghina menghujat. Kiai ora zakat, perintah zakat dhewe ora zakat. Langsung kepengen kaya niku tanpa kepengen ngerti alasannya apa. Mbak Imam Lais dawuh aku ratu zakat. Takon bisane napa Syekh? Beliau tidak pernah zakat gara-gara napa? Karena beliau tidak kena wajib zakat. Kenapa beliau tidak kena wajib zakat? Mergane banda urung setahun, di akhir haulnya dereng tepung haul urung genep setahun bandane harus telas disodakohkan, sehingga titiwancine zakat, titiwanci wajib zakat pun boten wonten bondo bandane, sehingga tidak kena wajib zakat. Jadi sugih dermawane polan bisane ora zakat karena ora kenang wajib zakat, bisane ora wajib zakat mergane ora kenang wajib zakat, bisane ora wajib zakat mergane banda dereng setahun dereng tepung haul wis ditelasaken untuk sedekah. Jadi setiap hari Mbak Imam Lais miskin daharan kirang langkung 300
fakir miskin. Anak kiai bangun pondok diparingi sedaya dados banda, penting nggih berjuang nang dalane Gusti Allah. Amin Allahumma. Banda penting-penting sak mbotenipun kita mengamalkan kadzal fakru ayyakuna kufron. Barokah kita ya paling ora duwe banda tebih saking kekafiran. Bisane wong pada nyolong, bisane wong pada begal ini itu alasannya setunggal perkara ekonomi. Mulane setidaknya kita punya banda. Ibu aja mengatakan banda tidak penting. Aja kayak niku. Bagaimanapun kita menjaga tauhid, juga menjaga akidah. Ya tadi mengamalkan kadzal fakru ayyakuna kufron, yang namanya kemelaratan, kefakiran mendekati kekafiran. Paling tidak jagani seperti itu. Oh iya, barokah ora duwe banda ora ketang sepira ya dadi ora nyolong. Barokah duwe banda ya ora ketang sementing ana dadi kita sedaya isi duwe izin go nyolong isi duwe izin go maling. Kenapa? Nek wis kalimate wis ora duwe banda ketimbang anake kencoten aluwung kan kaya niku. Jadi setidaknya kita duwe banda penting untuk menjaga agama kita, menjaga akidah kita. Paling tidak kita mengamalkan kalimat kadzal fakru ayyakuna kufron. Insya amin Allahumma. Satu, Imam Lais yang alim dermawan sugih polwolan. Nomor dua, Imam Lais kepengin tindak teng Madinah. Madinah wonten unen la yufta wa malikun fil Madinah. Fatwa ora kena ditokna kalau masih ada Imam Malik wonten Madinah. Dados sedaya fatwa rujukanipun kudu kepada Imam Malik. Nggo rujukan. Imam Lais mboten isin walaupun Mbak Imam Malik mengakui Lais ngalime pol-polan, tapi Imam Lais mboten isin kepengin ngaos kali Imam Malik. Tindak saking Mesir dugi Madinah, lenggah teng wingking, mboten pamer ge nyong aku ge Imam Lais kepengin dihormati, mboten, lenggah teng wingking. Imam Malik ngaos teng dampar, Mbah Imam Lais teng wingking lenggah. Karo santri-santri berbaur biasa ngaji ngaten niku. Kemudian Mbah Imam Malik dawuh mucal mulang memberikan pertanyaan kepada kepada santri-santrine. Santri-santri mboten jawab, ndak ada yang jawab. Akhirnya Mbak Imam Lais mengacungkan jari, Syekh, mbok menawa kula badhe jawab, mbok menawa wonten kejawabane. Ayo nang Imam Malik dereng ngertos nek niku kerawuhan Imam Lais. Ayo jawab pertanyaan niku dengan apik, indah, teoritis, dalil saya, kalimat saya runtut apik. Mbah Imam Malik tertegun, kemudian dingkluk, kemudian gedek-gedek, ya seneng tur bingung. Sembari dingkluk kali ngendika, iki dudu santri umume santri, iki dudu santri biasa, udu santri bain-bain. Iki nek ora Imam Lais berarti santrine Imam Lais. Dadi ngalim tur waskita niku Imam Malik. Nembeng aku iya, aku Lais. Alhamdulillah Madinah karuan wong alim, wong agung. Monggo-monggo Syekh ampun teng mriki teng lebet. Mriku mawon sing wonten kacang godhoge. Mriku mawon sing wonten kopine, gampangane niku. Mriku mawon sing wonten prasman nane. Mriku mawon Syekh ampun teng mriki ya. Karena apa? Mbak Imam Malik mengajarkan banget memuliakan tamu. Napa Malik tamune sing rawuh dudu tamu biasa, tamu sing luar biasa, ngalim wong alim. Monggo sih supaya dimulia-mulia napa mawon sedaya. Kemudian Mbak Imam Malik dimuliakan, kemudian Imam Lais muliakan oleh Imam Malik. Mbak Imam Lais kepengin kondur, Mbak Imam Malik dawuh kepada santrine, "Nang, wong alim jangan dibiarkan kondur melampah piyambak dikancani. Aku kepengin awe hadiah kepada Imam Lais, diberikan kurma terbaik se-Madinah, sing paling mahal, sing paling larang kurma premium. Tapi nang aku awe hadiah hukumnya sunnah, tapi Mbah Yai Lais jangan biarkan membawa hadiah sendiri. Ojo biarkan gowo hadiah piyambak. Gawakno tekan daleme nggih. Apa makna pelajarane? Jenengan ngundang kiyaine, jenengan ngundang Mbah Yai ingkang sampun sepuh. Jenengan ngundang kondongani acara kepungan selamatan, mitoni 14 dina apa selikur dina akekah, kemudian 40 dina kematian, haul acara 1000 dina 100 dina ngundang kiyaine kondongani, jenengan awe berkat rong tangkep rong kresek gede. Jenengan aja membiarkan kiyaine sing sepuh kon gawa berkat dewek. Perintah bocah, perintah larek nang Mbah Yai diundang.
kersa rawuh alhamdulillah, tapi aja juga suul adab ana mbah ya sepuh kon ketengsotan gawa berkat dhewe ketengsotan kangelan ngenten mbekto berkat piyambak iki diantar ora ketang nyongni rong-rong ibu mbora maring bocah iki gawakna tekan daleme mbah ya nggih. Dadi niki pelajaran saking Imam Malik. Siji Imam Lais ngalim jangan biarkan kondur piyambak. Nomor 2 aku gawakna hadiah hukumnya sunnah tapi ya juga kasih hadiah tapi jangan sampai merepotkan. Ngaten nggih, bawakan sampai ke daleme Imam Lais. Tang dalem tang Mesir, Mbah Imam Lais dawuh tak tambah hadiah saka Imam Malik. Awe hadiah hukume sunnah, bales hadiah juga hukume sunnah. Ngeneh nang tak tambani nampan isine kurma paling larang semadina. Kurmane dipindah ke nampan di rumah, nampan Imam Malik diganti dengan nopo? Ora karo kurma maning tapi diganti karo kepingan emas. Karo napa? Niku Imam Lais. Mulane monggo Gus Maksum kita saling kula dados Imam Malik jenengan Imam Lais mboten napa-napa ngeten nggih. Mboten napa-napa. Dados mangke kula maringi kurma jenengan maringi emas mboten napa-napa, Pak. Kula terima-terima bae ngeten nggih. Terima-terima bae. Niki barokah kita menceritakan sosok ulama, menceritakan asmane ulama ben mudhun rahmate Gusti Allah. Niku ngaten niku. Kita menceritakan asmane ulama, menceritakan kebaikan pelajaran saking ulama niku Gusti Allah nurunaken rahmat barokah para ulama sebagai pewaris Kanjeng Nabi. Al ulama warathatul anbiya. Dadi kula aturaken barang apik apapun sampai madhab pun hilang gara-gara tidak ada penerus sami niki Mbah Ngali Rahman. Kalau tidak ada penerus kebaikan, kesaenan atau penerus ingkang menuju kepada kebagusan agama, salah satunya sudah punya aset niki buyut Mbah Ngali Rahman. Pandu dunia sama Tek. Pandu siapa namanya? Pandu Alif Hanif, Pandu Hanif Sidik. Ini suarane empuk. Kula mawon suarane kalah nek perkara empuke. Nek perkara atos nyong suarane ya. Tapi perkara empuk niki Dek Pandu luar biasa. Kula mboten saged empuke kaya suarane Dek Pandu niki. Nggih Quran, sholawat niki Gusti sampun dawuh di awal niki dipondokaken, dikembangkan kersanipun dadi pentolan-pentolan putu buyut saking Mbah Ngali Rahman. Insya niki juga salah satu aset kon kelingan wong tua, kelingan Mbah Buyut, kelingan Mbah Cangga kersane barang kelingan mendoakan Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Amin Allahumma. Mencedak nang dana sri waladin sholihin yad'ula. Tanggane kondonga niku diganjar paringi ganjaran sunnah. Melu mendoakan ijabatu dakwah nekani undangan niku ganjaran sunnah. Tapi nek kita mendoakan tiyang sepuh patang bodoh dinane, 100 dinane, 1000 dinane, atau setiap malam ba'da sholat kita mendoakan orang tua, wong tuane piyambak, leluhure piyambak, niku kaya dene ganjaran wajib. Kita kadang-kala salah kaprah apa? Tume balik kang luar kota, tume duwite akeh, ngundang-undang tangga kondonga kena leluhure, kiai nendonga, pakai mendonga, mimpin donga, malah putra-putrane si fulan, putu-putune si fulan malah pada nang jaba karo cekelan setan gepeng. Nah dan orang dongak lah diutang nang kiai iki malah gua alasan ya. Kudune putu buyut sing bersangkutan itu kaya dene ganjaran wajib, tanggane diundang, tanggane kersa rawuh niku jenengan tangga-tangga kersa rawuh niku diparingi ganjaran sunnah. Niati ijabatu dakwah nekani undangan. Nomor 2 baca Quran, baca salat sedaya tapi niku diparingi ganjaran sunnah. Tapi nek putra wayah saking Mbah Ngali Rahman ndongaken Mbah Ngali Rahman sedaya leluhure niki Dek Pandu ndongaken Mbah Ngali Rahman sebagai Mbah Buyute niku diparingi ganjaran kaya dene ganjaran wajib. Mergane apa turunane zuriyae niku seperti itu. Lah pramila niki Mbah lan sedaya mbah-mbah ingkang dados putu bin Ngali Rahman niki kaya dene buyut niku dalam rangka napa ben putu buyut pada kelingan karo leluhure, ben pada kelingan karo para tiyang sepuh. Allah mawon seneng damel patok-patok sejarah. Telapak kaki Nabi Ibrahim ora ilang, Allah nggawe yang namanya makom Ibrahim, tempat bermain anak yang saleh. Allah nggawe yang namanya napa Hijr Ismail.
bertemunya Adam dan Hawa, Allah mengabadikan gawe kena yang namanya Jabal Rahmah. Ibune mangkat haji ora sah apabila mboten wukuf ting Arafah tilik Jabal Rahmah. Lah pramila niki belajar sejarah. Kersanipun Allah mawon damel patok-patok sejarah ben para umat selanjutnya tidak kehilangan patok sejarah. Kaya dene Mbah Ali Rahman, putu-putu buyut kon sami kelingan, bar kelingan mendoakan insya amin Allahumma. Ngawiti ingsun kita didamel sing kompang iki Mas. Ngawiti ingsun. Nah, semonten nadane Mas sepira nadane. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wenggine tanpa pitungan rino wengine tanpa pitungan ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa darati adfatay ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami kang aran soleh bagus atine kerana mapan saring ilmune laku thariqah lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa daraji adfatay ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami uripe ayem rumangsa aman tununge rasa tangdayen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa darati adfatay ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi
sastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah suwarga manggone utah mayite uga ulese utah mayite uga ulese Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis isati waca iku wejangan guru waskita den tanjebake ing jero dodo den tanjebake ing jero dodo ya Rasulullah salamun ya Rafi niwat adfataya jiratal alami ya uhailal diwal karami ya uhailal Allahumma shalli ala Muhammad. Ada seorang ulama asmanipun Imam Hatim. Imam Hatim niku julukanipun Al-Asam. Al-Asam kenapa dijuluki Al-Asam? Al-Asam itu artinya budeg. Tuli bud tul tapi itu mergane budeg penyakit. Beliau julukan Imam Hatim kok julukannya Al-Asam, mergane beliau dijuluki budeg mergane beliau mboten kepengin krungu eleke wong, ora kepengin krungu aibe wong. Niku Imam Hatim julukanipun Al-Asam, seneng nutupi eleke wong, seneng ora kepengin krungu eleke wong. Lah niku lho jenengan julukane udu Al-Asam tapi Al-Kepo. Al-Kepo. Ana wong loro lagi gresik-gresik malah ibune nimbrung. Anu apa? Anu apa? Apa iya? Apa iya? Salah satu dawuh beliau, al-ajjalatu minasyaiton, barang sing kemrungsung tergesa-gesa rata-rata ditumpangi karo sifate setan illa fi khamsati mawadi'ah fa innaha min sunnani Rasulillah. Barang sing kemrungsung dilakoni rata-rata ditumpangi karo sipating setan kejaba lima hal niki dadi sunahe Kanjeng Nabi. Mangga masyarakat Danasri dilakoni lima niki dilakoni bahasane lebih cepat lebih baik. 5 hal. Jenengan motoran kemrungsung akhirnya rawan kecelakaan. Jenengan dandan terburu-buru akhirnya lipstik munggah batuk. Kenapa kemrungsung? Cepet yo jerer melu nyong dompleng nyong bonceng nyong iya mangko cepet kita tinggal lo ya akhirnya lipstik manggonang batuk pensil alis mudun maring lam jadi kelakon ngaji nang Karang Mulia lambe nireng baduke mergane terjadi gara-gara kemrungsung. Kejaba 5 hal. Lakoni bu, lebih cepat lebih baik pak. Nomor 1 adalah enggal-enggal it'amud dhaif, menyegerakan menjamu makanan minuman semampu kita kepada tamu. Anane banyak kopi, anane teh. Syukur-syukur jenengan ada 2 pilihan, teh karo kopi jenengan nawakna. Ketone basa-basi. Mas Ulin badhe ngeteh napa kopi? Ketone kan basa-basi, gara ditokna bisa ngapa takon-takon. Orangnya temen aweh kan ketone basa-basi. Niku mboten niku sunah Nabi. Jenengan maksudnya request tamu napa jenengan penuhi. Request tamu tapi kan jenengan nawani dhisik aja anu request urungan ora ana. Tawani kira-kira anane teh kopi takoni. Teh napa kopi? Kopi ben rada kepiar. Oh ya. Anane
Degan ya banyu degan, anane banyu kulkas ya banyu kulkas, kok duwene banyu udan ya. Ya jauh kebangetan lah. Semampu kita harus ada tak utang-utang, pengen sedekah dan tak utang-utang. Semampu kita, sebisa kita. Wis nomor loro. Wa qada uddaini lan enggal-enggal nglunasi utang. Apa? Nglunasi apa? Utang duit, utang banda, utang beras, utang omong, utang nazar. Dilakoni diomong na gampang, dilakoni abote pol-polan. Bahkan sing jenenge utang omong bisa dadi merubah hukum. Lidah niki wong niku mlebu swarga udu perkara apa-apa, tapi perkara nambah ridane Gusti Allah. Niki Bu, kuncine. Gara-gara omong bisa ngerubah hukum. Barang halal dadi haram ya gara-gara omong, barang haram dadi halal ya gara-gara omong. Barang halal dadi haram gara-gara omong, barang haram dadi halal. Contohnya haram dadi halal gara-gara omong nopo? Ijab kabul. Sing mau nih haram dikapak-kapakna, barang ana ijab ana kabul ana waline sah agama lan negara terutama agama, akhirnya ya orang mung halal tapi barokah. Kayane. Wis aja madani nyong Mas. Keprat sisan waduh. Wis ora apa-apa lah, sabar. Tenang baik. Lebih baik terjebak dalam kemacetan tetapi selamat sampai tujuan daripada terjebak dalam rasa nyaman tetapi tanpa kepastian. Yeah. Sabar Mas, sabar. Mencintaimu adalah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Ya. Pokoknya. Nomor loro, barang halal dadi haram ya gara-gara omong. Bojone dhewek tapi haram digauli pun gara-gara omong. Lakoni 3 hal. Yang pertama adalah nglakoni tembung wong lanang maring wong wadon, talak, cerai, pedot, pegat. Baik secara shar'i utawa kinayah, cetak atawane samar. Tapi tetep wong lanang hindari dolanan tembung, cerai, talak, pedot, pegat. Nek wong wadon niku apa ya, nek wis kehilangan kata-kata, kehabisan kata-kata, akhirnya apa sing ora kututokna ditokna. Udah Mas, aku capek. Ceraikan aku jijik. Nah, gitu nih. Ya Mas. Wong wadon itu unik. Unik. Saking uniknya Sayyidina Ali Ledawu, keunikan perempuan ada satu hal. Jadi ada 3, saya utarakan satu hal. Nopo? Yatadzalamna wa hunna al-zaliman. Wong wadon adalah makhluk yang paling mudah menyakiti, tapi dia paling gampang untuk menjadi yang merasa paling tersakiti. Ngene wong wadon. Oke, mbuh ya. Wong wadon anak apane mbuh? Loh, jenengan takkan karo giyane kali guse. Orang yang pernah memprotes Kanjeng Nabi, wong lanang apa wong wadon? Wong wadon memprotes Nabi, protes dan teka perlu ngritik Nabi seorang perempuan. Bu wong wadon apa nih? Bu ana baterainya apa nih? Wong wadon luar biasa. Ana sesuatu nih wong wadon, masya Allah. Bu wong wadon. Apa maning karang mulia wong wadon karang mulia. Wong wadon nek wis kesuh akhirnya kebiasaan kata-kata pol-pole. Udah Mas, aku capek Mas. Pokoknya gara-gara Indosiar film masih pada. Sudah Mas, sudah. Wis pokoknya dramane pol-polan. Kakek nonton sinetron pada. Jual mahal. Kita Dawa Sayyidina Ali Dawu 1. Niki kula meneruskan Dawa Sayyidina Ali. Perempuan adalah orang yang paling mudah menyakiti, tapi dia paling pandai untuk menjadi merasa yang paling tersakiti. 1. Nomor 2, wong wadon adalah orang yang pandai dan mudah berjanji, tapi dia paling pandai untuk mencari celah untuk mengingkari. Jadi ana apa carane? Ana apa ya? Orang kan ditebak wong wadon gue. Sing nomor telu, mungkin nek wong dua-dua ini tidak terlalu bagi Anda ketone. Tapi nomor 3 kayaknya iya mesti kental ketone nomor 3 dia. Apa? Wanita adalah orang yang paling banyak keinginan tapi paling sulit untuk langsung mengatakan. Jane tujuannya mari ngadipala tapi ndotok muter tekan rawalo. Jadi kroya tekan ngadipala kepenak kering ngulon ngidul kepenak, tapi wong wadon ora gelem tunjlepoin ora gelem.
Nek wong lanang tuh njlepoi karepe pengen apa? Pengen apa? Kepenak wong lanang, wong wadon ora. Nek wong lanang ditakoni gampang, Mas Ulin pengen apa? Telur gulung. Telur gulung langsung telur gulung. Wong wadon ora. Dek pengen apa? Pengen endok. Sing ditunyuk. Nyenduk ditunyuk apa ya Mas? Oe, jane ya judulnya telur gulung. Judulnya seblak, judulnya apa? Tapi embuh ya wong wadon. Dek, pengen makan apa? Terserah. Pengen mangan apa? Terserah. Pengen mangan apa? Terserah. Akhirnya orang sida jajan gitu lu mah takut wong lanang ora pengertian. Wong wadon unik wong wadon niku. Jenengan takon kiai ini, takon Gusti. Orang yang pernah mengkritik bahkan protes untuk dimudunkan wahyu, kon protes karo pangeran. Wong wadon apa wong lanang? Wong wadon. Belane gara-gara omong Bu, gara-gara omong barang halal dadi haram, haram dadi halal. Semana uga jenengan duwe omong nadar, boleh apa enggak boleh. Tapi selama tidak nujuk maksiatan boleh. Nek masjid aja. Contohnya, ya Allah kapanane anake gula apa? Sunat apa lah terserah. Anake gula apa? Gula bakal nyolong pelemai tanggane. Kowe kan janji omong tapi ndak usah dituruti. Kenapa? Maksiat. Nyolong. Tapi ini maning ibu duwe omong duwe janji kok perkara ni kurban. Lah niki hati-hati merubah hukum. Kurban hukumnya sunnah, tapi apabila kurban ketumbangan nadar diteh hukumnya wajib. Karena ketumbangan nadarin jenengan. Nomor 2, orang yang berkurban secara umum hukumnya sunnah menikmati daging kurbannya. Tapi kalau itu hasil nadarin jenengan, yang bernadar sama sekali tidak boleh untuk menikmati bagian dari kambing tersebut sing bagian dari nadar. Niki gara-gara nopo? Omong, Pak. Enggal-enggal ngulana utang ngomong utang banda, lebih cepat lebih baik. Utang puasa termasuk, Bu. Utang puasa ibune kan kepengen puasa full ora bisa. Nek kula potensi bisa. Kenapa wong lanang, orang ana lampu merah Tapi nek wong wadon lagi semangat-semangate kepengen puasa, jam 3 sore. Lampu merah. Lagi persiapan tukuni takjil, belanja maring laptu tukuni seblak. Lampu merah. Ya sudah jenengan nyaur kapan-kapan ngenjang cepat lebih baik. Nomor 3, watazwijul binti, menyegerakan nikahaken anak wadon. Anak wadon ki anake bapak. Eling-eling, anak wadon anak nggih, pating pendonong-pendonong bocah-bocah wadon nggih. Ki anake bapak. Nek kula anake biung. Anak lanang anake biung. Anak wadon anake bapak. Mergane apa? Kula bojo ora butuh wong tua, butuhe ridane biung. Bu, mak, yung yang bojo sing ana mangkat ngati-ati waras selamat disembul iki bathuke. Perkara sangu golek dhewek nggih, ya wis iki mangkat. Tapi nek wong wadon butuh bapake sebagai wali nikah. Iki butuh peramak. Mulane swargane peramak nang anak wadon. Kenapa? La yadkhulul jannata ad-dayus, orang mlebu swarga bapak-bapak sing 2 hal. Siji, seorang suami yang tidak menaruh cemburu ketika istrinya melanggar syariat. Nomor 2, seorang ayah yang tidak cemburu ketika melihat anak wadon, anak gadis, anak perawane ngelanggar syariat. Anak wadon keluyuran wengi-wengi, pecicilan kelayaban, dikandani pada ndablek, pecicilan orang mandek-mandek jebul senange dimek-mek. Bubar dimek-mek weteng rasane bunek-bunek, segem mlebu rasane enek. Jebul njero tangan aja bang bayi sa ulek-ulek mbu sapa sing utak-utak. Lho. Ad-dayus, suami yang tidak menaruh cemburu istrinya melanggar syariat. Bojone itu mindak elek sing lanang meneng bae. Kehilangan mahkota di kepalanya sebagai seorang suami. Ini namanya ad-dayus. Ibu bapak-bapak baru bojone centrat-centrit plodang-ploding centrat-centrit senam aerobik. Ya Mas, hati-hati. Tiktokan ya tiktokan, tapi aja kayak belut kepanasan.
Nggo delengan wong lanang pirang-pirang, nggo delengan netizen pirang-pirang. Kuwi jenenge didol bojone iki jenenge kaya kuwe. Nauzubillahi min. Nah, hati-hati lho. Nomor loro, seorang ayah yang tidak menaruh cemburu kepada anak gadisnya. Anak gadis urusannya Rama. Biung urusannya anak lanang. Nggih. Anak bandel, anak lanang apa anak wadon? Anak wadon, bapaknya kon muasani anak wadon. Anak lanang biunge sing kon muasani. Dadi anak lanang anake biung, anak wadon anake Rama. Anak wadon bojok Ramane kon tampil sebagai wali nikah. Yen tak pasarana Mas, maring kowe dadi mantune nyong ki anake nyong rampung, didik nang nyong, nah diterusna didik menuju yang lebih baik. Itu. Jadi ya anak wadon ki swargane bapak. Anak wadon swargane bapak diantar dari lahir sampai ke jenjang pernikahan. Ben berhasil. Juga salah satu keberhasilan seorang ayah adalah memberikan calon suami yang terbaik. Jadi penting nang Danasri anak bocah lanang misalnya kayak bocah lanang pada ngelamar, anak-anak wadon segi pada anak wadon dilamar, Ramane tampil tekani. Pak, misalnya wong telu jejer, ciro lu anak ulin anak sapa nang kono pada pendaftaran. Misalnya Gus, misal atur mencari keberuntungan. Yai, kiai, Pak, beri Pak. Kula mangke gampang. Tak kawane tutup sikis. Lah, kene bapak niku kudu punya kriteria. Mas, nggih, jejer wong telu, murid ki belakang niki. Jejer bocah telu. Jenengmu sapa, Dek? Kula, nggih. Kula jenenge Anas. Ya wis ki diwaca. Anakku bojo suami kudu bisa ngimami. Nggih. Ki diwaca sesuai dengan nama Anda. Jenenge Anas ya kepenak. Kul a'udzu birabbin nas, penak. Wes oke, nilainya pira Pak? Swidak 5 wis ora apa-apa. Nomor loro, yuk namanya siapa? Kula nggih, kula jenenge Torik. Ya wis diwaca was-samaa'i wat-tariq. Ya wis 70. Jenengmu siapa? Nggih, kula. Ya. Kula jenenge Imron. Ya wis diwaca Ali Imron kayak apa? Akhirnya ngomong daripada kewirangan ya. Pangapunten Pak, kula pancen jenenge Ali Imron, tapi kula nangmu biasa dundang kulhu Pak ya niku. Jadi ngulit alasan bae. Ya, jadi parabane kulhu jenenge ta ya Ali Imron tapi parabane kulhu. Jadi pentingnya duwe paraban pancen kayak gitu Pak. Paraban Mas biasanya kan bocah-bocah nek karo besti-besti kanca-kanca kan biasanya ana paraban ya. Jenenge apik-apik, jenenge selamat dundange make. Biasanya kayak niku, jadi punya paraban masing-masing. Lho ngapunten paraban niku ketone ngecek ngenyek, tapi paraban adalah nggo ngilangi sebel puyeng, Pak. Lho temenan, Pak. Paraban niku ngilangi sebel puyeng. Ya contohnya mau gara-gara duwe paraban kulhu dadi ora sida maca Ali Imron. Dadi kon maca kulhu. Kula ya duwe paraban gula. Aslinya kan ulinuha gula. Parabane Michael. Ya wes, penting ya. Nomor 3, watazwijul binti, menyegerakan. Lah bapak-bapak kan pada wadul, Mas Kiai, Mas Ulin, Gus Maksum, Kiai Miftahul Huda niki pripun? Apa Mak? Kula niki anak wadone kula durung payu-payu dereng pajeng-pajeng. Yo, ki diwaca sesuai dawuh Mbah Khalwani Berjan ki diwaca. Napa? Wiridane karo asmane Allah, Asmaul Husna diwaca. Napa? Ya Latif, ya Latif, engko tekane jodoh, Mbak. Ya Latif, ya Latif diwaca. Ya, ping pira Mas? Ora sak akeh, ping 10.000. Ibune jenengake temen 3 jam be ora. Kadang-kadang ki kon wiridan emo kon tirakat emo jalukane muluk-muluk. Kayak gula. Kon tirakat emo wiridanmu jalukane ya karepe sing muluk-muluk. Mas-mas belakang saya sama kali gula. Ya Allah. Jadi wong donga niku ora kena detail banget, ora kena. Pasrah banget ya juga ora kena. Walaupun ada seorang wali lain donga kayak niki. Wingi wis donga. Wali tadi ngesukin donga ora wingi donga namanya mboten. Ya Allah, sing kaya wingi ya Allah. Itu. Tapi aja ditiru, ya aja diingkari. Ya jadi tiru juga. Ada seorang wali lendonga kayak niku. Wingi wis ndonga apa? Siki lendonga ora wingi dibalani maning mboten lendonga. Ya Allah. Sing kae wingi kae pada bae ya Allah. Niku. Alasannya apa? Alasannya adalah bagaimana mungkin kita ngelingaken zat yang tidak akan pernah lupa. Yang kita elingna adalah orang yang bisa lupa. Siapa manusia?
Makhluk yang berpotensi lupa. Mulane kita Gus ngenjang amun supenggi kita ngenjang kondangan bareng. Kenapa? Karena manusia berpotensi lupa. Wajar nek dielingna. Yu ngesuk aja kelalen ya ngaji bareng, ngesuk aja kelalen ya kondangan bareng, ngesuk aja kelalen drawisan aja kelalen posyanduan. Kenapa? Manusia berpotensi lupa, mulane penting dielingna. Masa iya kita ngelingna bola-balik karo pangeran ora kelalen ora. Tapi aja ditiru ngolah balik kangkane ndonga. Ya Allah kaya wingi kawis nyor orang ulangi maning. Ya orang kena kayak gue, makomnya berbeda. Tidak boleh kita tiru, ya orang kena diingkari. Ilmu saja, pengetahuan saja. Nomor 2, detail banget ya aja. Pada marahi Gusti Allah. Ya Allah, kula wong lanang ya Allah. Kepengin duwe bojo wadon. Ya Allah. Kula pengen duwe bojo sing gedhe dhuwur putih ya Allah. Malaikatnya semaur kayak sapi apa di dhuwur putih. Nah, ada seorang wali niku tuh gaweane niku nang pasar kuli panggul, Pak. Napa? Kuli panggul. Dia seorang wali. Jadi kita maksudnya pelajaran anak pengemis dadi wali, tukang rongsok dadi wali, apa dadi wali. Maksudnya pelajarannya adalah dadi wong aja gampang rendah sapa-sapa mung diteleng karo sebatas meripat. Tegese pelajarannya adalah aja gampang rendah sapa-sapa, peyek ya peyek aja diremet-remet, ngenyek yang ngenyek ning aja banget. Maksudnya kayak gue. Lah gue anak kuli panggul Bali nang pasar. Ya Allah, kula kepengin kula nikahin jenengan ya Allah, manggani kula. Dadi beliau niku wali tadi niku kok capa esuk ana pelanggan ana sing direwangi nambah bayaran cukup nggo madang sedina, cukup nggo madang sepisan niku kena ngurip sedina ngesuke kerja maning oli bayaran nggo madang maning nggo sepisan kena ngurip sedinane maning. Akhirnya dheweke ndonga ya Allah, kula kepengin olip madang saking jenengan rezeki rupane daharan king jenengan sepisan bae sedinane tapi sing tanpa kerja. Pengen apa mboten Bu? Kepengin ora kerja tapi nambah rezeki, kepengin. Ternyata leres. Kelakon wali ndonga landhep mustajabah, akhirnya kelakon oleh madang tanpa kerja. Ngesuke wong niku wali niku difitnah, dicekel polisi karena dituduh maling, tuduh nyolong, lebokna penjara, kelakon madang sedina tanpa kerja. Kepengin Bu? Mboten. Mulane kita dadi wong aja gampang mendikte Gusti Allah, aja gampang marahi Gusti. Yang ndonga-ndonga mereka ndonga itu perkara apa? Kita butuh karo Gusti Allah. Ud'uni astajib lakum, sapa ndonga dijabah karo Gusti Allah. Tapi sedurunge ndonga ya kita penuhi dulu hak-hak Allah dan kewajiban kita. Napa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin Allahumma ya rabbal. Nomor 3 napa Dek? Wadazwijul binti. Nomor 4 wadajhizul mayit, menyegerakan ngurmati jenazah. Jadi nang danasri ana wong sedak lebih cepat lebih baik dimandikan, kafankan, sholatkan kubur. Kadang-kala kita terhalang oleh adat. Agama mengatakan cepat dikubur, cepat ayo 4 perkara tadi dilakoni. Tapi adat mengatakan mengko dhewe cacat dikubur, anak-anaknya urung kumpul. Nggih napa nggih Pak? Akhirnya ngenteni sing nang kanak-kanak. Iya nek anak-anak pengertian. Dikubur kapan Paman? Dikubur kapan Mbak? Dikubur kapan Pak De misale? Ya paling cepet ya paling telat kok jam-jam 09.00 esok misale. Dan lebih cepat lebih baik. Anak sing duwe pengertian ya sudah ditunggu tekan jam 09.30 lek nyong urung kutul bae sudah dikubur saja. Engko marane nang kuburane tak tongan nang kuburane wong tua. Tapi nek anak sing ora pengertian ana tembung pokoke. Pokoke aja dikubur desa itu angel Pak. Jenengan rembugan RT ana wong ngucap pokoke mending bubar bae. Wis nganggo pokoke sih ya. Ora gelem nampa pendapat, wis ora gelem nampa wewara becik karo wis nganggo pokoke dan pokoke, taklid buta pokoke dan pokoke. Ora gelem nampak sih. Sudah. Jadi lebih cepat lebih baik dimandikan, kafankan, salatkan kubur, lebih cepat lebih baik. Di sini alasannya nyong pengen weruh bapak sing terakhir kalinya. Jawabannya gampang. Lah wingi-wingi zaman ramu mumriang kowe maring ngendi? Zaman biung mumriang kowe maring saiki diperlama, dipersuwek-suwek apa suwek-suwek Mas? Diperandat, diran. Iya digawe suwe. Wong tua wis meriang, mbak wis meriang kepengin cepat-cepat
panggi karo pangeran siki barang wis seda isih diperlama manggon nang dhuwur bumi mrek. Lah ijazat wis kesel awak wis kesel penyakit dan sebagainya kepengin kondur pengayunane Gusti Allah. Nomor 4. Nomor 5 wa taubah minadz-dzambi idza farata. Enggal-enggal nyuwun tobat karo Gusti Allah. Wong ora ngerti dina ngesuk aja maning ngesuk dina mengko bareng ngaji ndak ada yang tahu. Hidup ini seperti tempe, tidak ada yang tahu. Ya Pak, hidup ini seperti tempe, tidak ada yang tahu, ya tidak ada yang tahu. Jadi wong rahasia. Belane kita anane mung nyuwun pangayuman, keselamatan. Muga-muga masyarakat Danasri khususipun Karang Mulya, khususipun Duriah saking Mbah Ngali Rahman menika pinaringan dzurriyyah anak putu buyut cangga dumugi waring teken udeg-udeg kang sedaya dzurriyyah menika paring ingkang lare-lare solih-solihah guyub rukun kompak rezeki lancar kada berkah amin Allahumma sehingga kepenak rezeki ini kepenak ibadah saged tindak sowan mekalan Madinah pejabaringan ingkang husnul khatimah amin Allahumma monggo ndonga saking badal harwatu congol bismillahirrahmanirrahim sareng Allahumma kitra kitrik sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubad bisa nyandang bisa ngeliwat Allahumma ubad danasri paringana selamat sabu jagat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil amin Allahumma amin ya rabbal dados napa wau kula aturaken nek kepengin ngalim bukan teng pengajian tapi ngaji karena bagu barokah pengajian adalah ben semangat anggone ngaji barokah sholawatan lah pengajian karo manten guyon ya penting kenapa pengajian kok meteng-teng jenengan nang omah wis bingung diomahi sing wadon mumet mikiri ini mikiri itu tekan acara kon dadak dibeten-beteni neraka kan kaya kepriwe nggih Bu lah iya lah nang omah wis pusing mikir apa sing ora cicilan mekar dan sebagainya buludreg mangkat ngaji kok karepe meteng-teng mangkat ngaji kok karepe merengut ya jadi penting juga pengajian ndak ada ya sing penting ngaji ana dalile ana sholawatane ya perkara guyon niku nggo bumbon enggane ngangu nang omah pe mikire wenang-wenang ngaji kon dadak mikir maning kan kepripun nggih mula para ulama ngeten niku menikmati acara-acara menika barokah sak mboten-mbotenipun niki kula matur sak mboten-mbotenipun barokah jenengan berangkat acara menika kumpul acara menika paling botenipun diniati tarkul ma'asi barokah acara kita kumpul teng mriki dadi ini alhamdulillah ora nyolong pitik ora nyolong bebek ora nyolong degan ora ngintipi randa anyaran dan sebagainya ki barokah napa barokah mangkat kumpul-kumpul sak boten-botenipun niki nggih sak orane diniati tarkul ma'asi itu lebih baik amin Allahumma niku kula nderek Gus Bahan niku dawuh ngaten niku diniati tarkul ma'asi adoh saking perkara maksiat barokah acara pada malam hari ini insyaallah amin Allahumma al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Allahumma shalli ala Muhammad katuran pembawa acara muqasimul awqat pembagi waktu sahibul barnamij pembagi program acara murattibul barnamij pembagi program acara cara jawane ya pranoto hati cara kula sumanggaken Romo Kiai ingkang parang mimpin kula sumanggaaken kula ngarep berkas ngalah berkas saking Romo Kiai wonten Danasri menika Romo Kiai Mukholik Romo Kiai Mifdul Huda Gus Maksum Sedaya guru-guru kula wonten Danasri menika kula lare bodho wong bodho wontenipun ngalah barokah ngalam ilmu saking para alim nggih saya ulangi nek kepengin ngalim pengin pinter ya ngaji tapi nek pengajian adalah nggo semangat mensupport untuk pada seneng ngaji amin Allahumma buat kula pangapunten nggih Pak Bu nggih sing mesti kula kada lepat kada keleputan agung pangapunten ingkang kathah muga-muga benjangepan saged panggi malih nggih nyamuk sederekan sapangajengipun amin Allahumma ya robbal katuran pranata cara kula sumanggaken lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun dumateng Gus Ulinuha kula suwun kanthi kula cadhong barokah lan doanipun dumateng
Romo Kiai Kusuda. Ini mondokan itu. Monggo.